Live langsung malam hari ini habis maghrib ini guys, live langsung bersama Cahaya Audio juga Madio Laras bersama Cahaya Audio Krawitan Gambyong wis mbah apa ngono kuwi jenenge full balungan sakong-konge belok salindru cek sound ini cek sound di joki Pak Lempeng. Hai itu Mas Nanda Pak Lempeng cacah nangis serpanggung gak ya kelonan bedaan. Ayo sepi ya biasanya ya ini kulonan ge rame ini jam-jam telu sampai yo ya ini ki sampai perngisa nek apa sih perngisa biasanya rada sepi ya ya oke peteng guys kono anu jurang kono kae pas gelap peteng-peteng kuwi jati terus jurang sawane ning kene. Tukang kendang kondang mangonang-onang respul gede-gedingan kabelnya luwet. Lagi seru panggung saya tak belok Pak Lempeng ngeset ada apa bos? Anu gone sapa iki? Arik. Arik tukang kendang. Eh, cukupan nek ngomong gerak-gerak itu. Incengen. Peningan Madio Laras. Thank you.
Kenapa terus bengok-bengok ini? Eh? Kenapa? Ayo tajak nyuting. Nyuting apa? Ustok. Ayo. Ayo, Nyuting apa? Nyuting apa? Uang kelon ya? Pake jajah menang ngopi. Ayo tajak nyuting. Di sini wong kelana. Ayo ning ngarep kono wong, delok bokonge penyanyi kok kono lho. Terus delok bokonge penyanyi kok kono lho. Glir-glir. Ora ketok. Yo ketok to dijawel, Mbak ngono. Dijawel kok sekolah nomor 7 ndang. Iki apa? Lah banci kok. Jedak-jeduk sono. Lah anu pancet nyandi pantet. Pantet. Kan kok gak jejer ono. Pencetek gitu kok. Anjing ape wong. Le karoh nek ono ning wong e mengke. Iki suasana di anu apa kowe ngisor panggung. Seperti ini suasananya, ada yang katokan cendak, anak si kaosan, anak si kelonan, anak si nginceng bokongnya penyanyi. Rina, sampai bawah. Tak metu aku bos. Sopo iki? Tuh suasana neng. Nah seperti ini suasana di luar. Di belakang panggung ini kadang isor panggung isine wong tukang son biasa guys. Horek-horekan nggih horek laskan Pak De. Thank you.
10 menit telat deloken. Telat berarti. 10 menit telat deloken. Halo, saya Mita Anggreni. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Indra Cahya. Ojo lali yo. Halo, saya Mita Anggreni. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Indra Cahya. Ojo lali yo.